apa to ki? Eneng tambane ser. Sugeng dalu Cayu Nandasari. Nggih, wilujeng dalu Rama. Watara wis pirang-pirang dina melek ya Cayu. Nggih. Asile duwite dikumpulke kanggo masa depan. Nggih. Nek perlu nadyanto sampean ki urung nambut silane akrame utawa urung rabi, ning nyicil bentanggapane ora ketang tuku kayu jati sak ler bakal gawang ki penting. Oh, nggih. Ya no, mergo wong urip ki nek ora gelem nyicil gawe omah ki abot sanggane nek kabeh sarwa dadak. Dadi kowe rong tanggapan tuku 2 ler kayu jati 2 meteran ki cukup nggih bakal gawang ya. Nggih, Mo. Iki pesenku. Nggih. Nek serabi yo nek kowe antuk wong lanang sing iso nyambut gawe nek mung gawakne tas rak ngesakne. Nggih, nggih kantun didel mawon jatine niku wau. Ora. Tegese ngene, Nduk, biasane sinden ki oleh bojo ki arang iso golek dhuwit.
Kok ngoten? Biasane iki sinden oleh bojo ki isane mung gawakne tase sinden. Terus bar ngeterne bojone dheke main. Kuwi sing akeh-akeh ngono kuwi lho kandhane. Mula kowe nek milih bojo bapak dudono calonmu sapa tak deteksine dhisik. Oh, nggih. Iki iso nyambut gawe apa ora ya to? Lek jenengan mboten cocok, kula mboten rabi. Lho, nek ora cocok ya aja rabi nang nek ngono. Ora cocok ya aja nganti rabi ngono. Nah, cocok rabi ya piye ora penak to? Dirabi dalange dhewe, Mas. Ya ora kok tak rabi ning tak warai ben sok. Nek wis teko ning ndoto pas rabi ki wis teko pintere ngono lho, Nduk. Nggih. Bapak ya guru. Guru. Guru kerawitan, guru tembang ya guru asmara. Oh. Ya. Iki ana desa Pulau Tanda, kowe tepung desa Pulau Tanda. Pulau Tondo. Ngerti jarwa dosoe tembung Pulau Tanda? Nggih ngertos. Upama kok Pulau Tondo niku wonten 4 suku kata. bae Pulau Tanda. Tondo. Pu niku punjere kecamatan Ngunut wonten ing desa Pulau Tondo mriki amargi wonten peninggalan sejarah kados ingkang jenengan ngendikaaken wau. Napa? Napa wau sing Wujude situs Jangleng peninggalan Kediri zaman 1056. Nggih niku. Heeh. Jangleng. Kuwi Pulau Tanda. Nggih. Situs ki panengerane nek kuno ana sejarah sebab biyen ki sejarah ditulis ana candi. Nggih, ngeling-eling karo anak putune besok. Banjur lo. Lha niku loh jinawi kareta tentrem Turaharja. Tegese apa? Maresudi mreh guyub rukune masyarakat nyawiji, nyiptakke kerukunan, ngraketke sesrawungan, gedhekke gotong royong, mula dadi desa kang gemah ripah loh jinawi kareta tentrem Turaharja. Iya. Ngoten niku. To Niku ton asine mo. apa? Pemisahan kata niku tondo niku ton kalih do. Iya, ton. Ndah nggih. Ton niku tontonan sarwa tuntunan. Tegese anggenipun nimbali panjenengan wonten ing dalu menika mboten kok namung mirsani hiburan ananging ugi mendhet hikmahipun krana panjenengan ra nggih wasis babakan kawruh besar. Nggih. Kawruh agel lan lembut saged mancala putra mancali putri. Pinter saja berarti. Dadi nek pakmu ngerti karo kawruh agel lembut iso mancala putra karo mancali putri. Nggih sing kerep nggih mancali putri niku. Dadi ton, ya ki mung fitnahe nduk utawa ben aku ora pokok kowe engko lucu aku ora masalah dilolokke dipitnah bene. Wonge nduk Dan niku donga kula kagem sedaya warga masyarakat Pulau Tondo mugi tansah kaparingan kawilujengan, pinaringan bagas kuarasan, cukup sandang pangan lan papane, tabungane kathah, kena kanggo ragat sekolah, kena kanggo mbangun omah, kena kanggo munggah kaji menyang Mekah Madinah. amin ya rabbal alamin. Sowan wonten dalemipun Bapak Sugito. Sugito karo Ibu Supatmi. Nggih. Su niku sumeh. Gi niku giat, to niku toto-toto. Sumeh giat karo toto larepe mbayar kowe ngono piye? Lah nggih bakune ra nggih ngoten to, Mas. Supatmi, suki dhuwur, Patmi ki widodari. Oh nggih. Mulane enggo hariku manti eseme lir sepet madu lir batari Supatmi eseme lir sepet madu biyen ayu lho Patmi iki biasa iki kok ora pati ayu bareng tak jawab. Oh jenengane ya. Ora yen ayu bah aku wis tuwek Mas lah urung mbak sampeyan sing enom lho ngono. Tak jawil mang wonge. Yo aturno sarung jagung peloke barang sik ya nok ngono. Sarung jagung. Ben ambudaya ngono. Ya kaya napa? Sarung jagung abete kabacat tresna tariwangi korban juara gamlaku ada tangan sulo
ngaturke tembang jadul iki tetepe iso ditampa ya, Pak, ditampa apik kok. Coba iki kena kowe tau to nembang Satru 2 kan? Satru 2. Ya, coba jubuken pas nggon repe. Kayak apa? Ya, tinting anu Mas, grimingane Mas. Kowe ndang cepet to, yu tak kumuni tek. Yuk mari. Uang sing tak tresnani tak gawe sandaran ati. Ibote Mbok Bang. aja satru wae sayangku. Jajal rasa percaya nek trimo kabar koncopo aku ngerti Iramane aja banter-banter wis dadi nang tuh. nggo makmurni atiku. Aku ngenteni. Tadi sepot padha karo Kolungga terus ngadeg ngono. Apa wis keringetan to? Nggih, dereng menika namung Meruntus. meruntus. Urung keringetan ning meruntus. Coba ya. Nggih. Aku arep pengen tembang lawas ngono. Lawas. Tembang lawas sik kuwi kendange lirino sik. Kendang lawas tembang lawas memang lagune Demi. Ngengeti, Ngelali, ya. ngengeti. Iya. Iya iya. Enak, ya apik gitu Bang. Ya teater ngelali toh. Nggih. Enggak, gamalane melu Mas. Monggo, kaya napa? Diaturke ngelali. Siap, yo. So, Kok tasih dahar niku lho mau. sapa sing mangan? Kedanten. Ison wis sing percaya. Sembah nuwun. Seramat